Alhamdulillah. Wis icip-icip beksane Mas Gareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Tuku cireng neng Kutha Sala, Mas Gareng panjang yuswa. Ya amin, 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 amin. Nggih, tuku tebu cacahe 3. Mas Bayu, Apa? delok napasku. Lah wong napas ya isih penak ngono kok. Penak apa menggeh-menggeh kok. Menggeh-menggeh nu enten apa? Mas, hukum fisika. Enten apa dengan hukum fisika? Dengan udara yang dingin, oksigen tipis. Lah kok bukan pola kok ngene iki, aku nyedot apa? Arep udarane dingin terus napa niku dipirsani piyai semono akeh saiki dadi anget timbul semangate. Niki sing marai menambah power kula nggih piyai sing mirsani dalu niki. Hebat sanget. Cobi Mas Gareng. Piyai sakmene kok madhep rene kabeh. Enek siji sing madhep rono kae. Oke nguyu. Iya. Ngomong wajan niki ngetokke bahwasanya tempat sini itu memang sing seneng budaya tasih kathah. Alhamdulillah. Yai mriki pancen mindhit dateng wayang kok Mas Gareng. Nggih kedah. Namung inggih anu Mas Gareng nyuwun duka, kula nyuwunaken menapa menika mamitaken dhateng Bapak ing danipun kula sowan menika rak nderekke pake to. Nggih, leres. Namung gandeng Bapak menika tasih dipun awat-awati dening dokter tidak boleh terlalu terforsir mila kepeksa kula ingkang sowan wonten mriki sekalian Mas Gareng mila nyuwun pangapunten tuwin kula nyuwun doanipun mugi bapak kula tiyang sepuh kula Bapak Haji Anom Surata pinaringana sehat walafiat amin kegiatanipun amin saged nglipur para masyarakat wonten ing jagating pekeliran nggih mugi budi sing mirsani mboten kuciwa toh Ki Anom Surata mboten saged rawuh ning pun diwakili anak loro niki. Dadi kula kali Mas Bayu nu putra kembaripun. Oh, malah aku lagi ngerti. Oh, lah ora ngerti sejarah kowe. Mila bapak riyen paring dawuh, anu Bayu kowe iki aja sia-sia karo Mas Gareng. Kae iki ari-arimu, ngaten. Arep tak pendem kok joget. Wo, bae dadi Gareng. Dadi aku lahir gudres getih ngono ya. Wong iki wong jenenge mewakili bapak. Nggih to, paling boten membuat suasana semakin meriah, semakin regeng gayeng. Wah, jan saestu kok Mas Gareng. Aku sawan ning kene geloku setengah mati. Kok gelo ten apa? Ora ning pantai ora turu kuwi. Pantai kene lak pantene pantai ora turu to. Ngliyep. Lah ya ngliyep kuwi ora turu, ngliyep terus. Wah. Oh, yen kono waduke iki watu gandul. Kuwi sing diliwati dhewe saka jalan raya kono ngliwati waduk watu gandul. Apa watu gandul iki? Kalah. Karang kates ki lho. Karang ki apa? Watu. Ah, kates ki gandul. Walah. Kowe kurang nek cara Banyumas ngarani kates iki gandul. Kiai kene ya bingung. Makane sering piknik. Gen ngerti istilah-istilah liyane. Wong jenenge ditimbali panjenengane Pak Sando Junedi. Wah, komplit aku bakal ngarani. Nggih. Wah, jan piyai kok ora lepas saka asmane utawa namanya. Sampeyan ngonceki asmane Pak Junedi. Nggih, kula sedina wae lak jagongan kalian Pak Sando Junedi. Heeh. Bareng ngoten, wah sesuai dengan namanya. Apa maksud dari nama Nun Sewu Sando Junedi? Sando Junedi. Persuku kata apa per huruf? Persuku kata, Mas. Oh nggih. Terus Sandu santai orangnya tidak terlalu formal. Nggih. Wonge santai, jagongi kula nggih santai mboten formal. Nggih. Terus doa selalu dipanjatkan setiap memulai sebuah pekerjaan. Amin. Terus jujur orangnya.
Leres. Terus nekat merantau ke Jakarta dengan modal tekad supaya menjadi orang yang bermanfaat. terakhir Dikenal sebagai dermawan. Alhamdulillah. Loh. Hebat. Yen mboten dermawan napa enten sinden niki saombyok niki. Ya Mosok 11 ngono lho. Seragam biru kabeh wah pamer. Durung kok anu Waranggana durung kerawitane kabeh diparingi jaket kabeh nganti tekan peniti karo sopir. Oh, ora hebat. Wis sesuk jakete seragam wis. Karo aku dorang lurui sesuk. Lah jaket ora hebat. Kowe rasa ngresula urung itu aku dhewe ya urung kok. Lah kenapa wis nganggo jaket kulit nok sampean ya. Iki ora mung kulit tok iki sak tetelane iki. Wong Pak Junedi iki wis pirsa. Iki sapa iki kepiye wis di nganu apa? Pak Junedi pendampingnya Bu Ririn. Apa arti dari Ririn? Ayo. Iki diterjemahke. Ha iya no. Ayo aku wis ngerti nek ro golek mula tak tekokke. Sapa? Ririn. Nggih, Bu Ririn. Ri iki riang hatinya menjadi istri dari Bapak Junedi. Nggih. Terus Rin Rino wengi tansah ndampingi Pak Junedi. Wis jenenge sapa meneh kene? Jenenge sapa meneh tak terjemahke. Oke, gandeng sampean nantang saiki aku njaluk tulung dukuhe kerajaan. Ayo. Kerajaan. Heeh. Kerajaan. Kraki keranjingan utawa seneng nonton wayang penduduke. Ya. Ya bener, heeh. Terus Jan. Jan iki aneh, seneng nonton kok ora tau nanggap. Ya durung, gitu. Tahun iki dadi penonton, engko tahun ngarep dadi penanggap Allahumma. Amin. Ya didongake piyai kene sugih rejeki. Amin. Paringi sehat walafiat. Amin. Gitu, panjang umur. Wis dukuhe wis apa meneh? Desane Kedung Salam. Ya. Ayo. Kedung Salam ku lak duwe kades to. Iki kadese mirsani ra iki? Mirsani no. Pak, ora ketang rokok sak pak lho, Pak. Tak gawe apik. Ngopo to kok terus rokok barang. Oke, kaitannya dengan acara malam hari ini. Kedung Salam terkait dengan acara hari ini. Pripun Slentrehe? Keramaian malam hari ini yang mengadakan keluarga besar Bapak Junedi dan warga desa ini. Nggih. Terus Dung iki dongane para warga muga-muga Bapak Junedi sak keluarga lan warga kene tansah pinaringan sehat walafiat kali sing nurbeda godha rencana saha lelara. Amin. Terus saking Pak Junedi dipun gelar wayang kulit kanthi dalang Ki Bayu Aji. Terakhir Lampahanipun bangun Pura Kencana kanthi bintang tamu gareng saking Semarang. Kok sida melu nek mburi jenenge kok ketut. Wis kadung subuh-subuh tekan kene kok ora melu. Wes, Lah ya wingi bar saka sumber mancing kula. Sumber mancing. Ora mulih bablas rene. Wah jan kok kaya ditata. Awake dhewe iki termasuk tamu nekat lho. Lah kok tamu nekat. Sing duwe omah ora ngerti ketamon wong sakmenake iki. Ana sing diguang rono. Wah, aku diguang ning daleme anu Mbah Kakung. Walah, upama aku dadi Pak Junedi tak guang segara Mas sampean. Aku mau ditari seafood tapi kok ora teko-teko. Iya. Nggih. Aku seafood ki sing tak senengi ki kewan sing kelaran. Lah kok ngoten? Lho ana lho kewan laut ki sing kelaran ana lho. Apa? Kepiting. Oh iya. Dipiting ki lho. Iya, dipiting. Ana lho iwak sing ora tau ning ngarep, iwak laut. Nggih. Iwak kiper. Oh iya ning mburi terus. Nang mburi terus. Nggih. Iwak kiyu ya ana. Iwak kok kiyu 9. 9. Oh iya. Oh 9. Wong mburine engko. Ora urung tau mangan kok. Nggih. Kula niki ayo ujube halal bihalal. Nggih, Pak Kades. So warga mriki mugi-mugi dinten menika saling melebur dosanya satu sama lain. Nggih.
Saya percaya dengan kepemimpinan Pak Kades malam hari ini yang sudah rawuh mirsani bisa memimpin desa dan warga sini dengan baik dan benar. Leres. Mengkian pun temoto rukun wargane ampun lali Pak nanggap wayang. Amin. Galange sinten mawon ora masalah, sing penting dagelane kula, Pak. Nek jek urip. Nek cek tembung murah enak, tembung murah enak. Lah wong senengane kok ya. Lah Ya kene- tetep sehat. Mas Amin. Gareng tak dongake tetep sehat panjang umur. Amin. Ben wong sak donya ki mati sampeyan urip. Lho, kurang piye aku dadi kanca. Moh. Piye ta dongake panjang umur kok emoh. Oh, panjang umur sak donya mati sing urip aku dhewe enar tuku kopi ning ndi. Ya kali golek warung gawe dhewe kok. Oh, golek warung we. Mas Gareng, Nun. gandeng niki ujube halal bihalal mengeti Idul Fitri. Kula tak ngaturke lelagon Idul Fitri ya, Mas. Oh, pun digarap. Insyaallah menika karya Ki Jungkung Darmoyo. Menika kadang dalang saking Boyolali. Oh, Mila yo diaturke Cok lelagon Idul Fitri mergo iki ujube halal bihalal. Monggo tak derekke. Yo buka saka saron. Ayo monggo tak derekke yo. Monggo Cok. Yuk. Bareng. Monggo, pur. Cetha, ayo. Kandang-kandang terus kumandang, suara takbir terus kumawang, ambelah sepi ning wengi, tapi tondo mata lebaran nyoto. Idul Fitri hari kang suci, umat Islam suka gembira, hakikat padha salam salaman, dadi asrama lebur dosa, santi mure basuki. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Yo, takbir, ayo. Mas Dedi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Kandang-kandang terus kumandang, suara takbir terus kumawang, ambelah sepi ning wengi, dadi tondo tumapa lebaran nyoto. Idul Fitri hari kang suci, umat Islam suka gembira, hakikat padha salam salaman, dadi asrama lebur dosa, sesanti murid basuki. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Alhamdulillah sampun katur Mas Gareng. Nggih, kanthi halal bihalal lineburna sedaya kalepatan dedosa lahir lan batin. Leres. Nggih. Kabeh ki apa to sing digoleki? Ngaten. Yen ora apura ing ngapura. Leres. Ana pinggeting rasa antarane tangga siji lan sijine. Napa, Mas? Aja dilestarekke ning kudu ndang diilangke. Cocok. Nggih Dadi mboten.
Napa-napa niku wong jenenge menungsa yen isih urip mesti kedunungan salah lan dosa. Apes murka lali niku sandangane menungsa. Betul, betul. Mula kabeh niku becike tinimbang ngoreksi kekurangane wong liya luwih becik kita introspeksi diri, mawas diri ndandani awake dhewe karben saya becik. Leres Mas, leres. Nggih Mas Gareng. Tidak saling menyalahkan tapi saling memaafkan. Inggih. Awong ya anu napa niku piyayi niku nek wis ngapura ki wis atine ya lega, ora ngregeti pikiran, ora marake penyakit. Boten ganjel teng ati. Betul. Nggih. Mas Gareng. Nun, Menika gandeng bintang tamu akeh banget. Ya mbaka siji diaturke. ke ditanjake Mas. Ayo mesti no. Mumpung niki nggih suasanane sik suasana ngaten niki. Nggih. Nggih meniki malah pun nglumpuk kabeh. Alhamdulillah. Nggih. Sampun kepareng sowan sedayanipun. Nggih. Menika mbak-mbak waranggana yang sedang naik daun kabeh. Nggih, naik Nggih. daun bangsa ular keket dadi naik daun. Ya ora kok ya. Nggih, bakune nembe dipun tepang kalian para penonton. Leres. Nggih, Menika anu Mas Gareng aku tak nyuwun tulung sik. sinten Mas? Menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga kedung salam minal aidin wal faizin. Banyak salah kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nggih. Menika ngersakaken lagon Podang Kuning dening Mbak Lintang Kairo. Wah. Iki bintang tamu sing adoh papane. Kok adoh papane piye? Adoh asale Kairo. Oh iya. Kairo nu. Wis lintang saka Kairo sisan. Ulah kentip boy bocah iki. Nggih, heeh. Ndi bocah kene. Mbak Lintang, ayo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng nyedaki Mas Gareng kene Mataram Mas Anggit. Yo, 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 yo. Hae ah. Ora ngira. Bocah kaya pring ngene kok Sik, kondange Pripun apa? to? ngarane kaya Nggih. pring iki maksudnya piye? Lah iki lho. Nggih. Bocah cilik jlirit Lah kula emang pawakane nggih ngeten iki lho Pak De. pawak. Oh, iya, iya. Pawaan. Pawaan ki ora iso ninggal sekolah ire. Nggih. Sing Nggih. penting nadyan cilik sehat ya, Dok. Sehat Pak De, alhamdulillah. Sik. Dimene ditepung piyai kene jenengmu komplit sapa, Dok? Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak ibu sedaya Masya Allah. Niki kula takjub sekali, penontonnya sangat banyak Pak De. Penontonnya uang kok banyak. Maksudnya niku Akeh banget akeh ngono lho. banget ngoten lho Pak De. Lagi ampun banyak. Lengge awet saking mriko wau sampun. Iki ora mung saka desa kene uga desa tetangga padha mirsani bahkan di luar kecamatan pun sami mirsani. Saka Blitar enek, saka Wah, Surabaya enek, Nggih, lengkap sangat nggih, Mas. saka Jember Mas enek. Dalang. Dadi iki Iya. cucuk karo Pak Junedi ling gelar tontonan bengi. Amin. Nggih, Ayo, no. alhamdulillah. Nggih, Jenengmu ugi. sapa jenengmu? Kula Lintang Kairo. Komplite. Lintang Kairo. Tok, Wis tok. tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi. Sakjane wonten lho Pak De. Apa? Dulu niku namanya Ubay Lintang Fatma Ruhari Nala Khairun. Panjang to Pak De? Wis kuwi wae Lintang Kairo wae. Lintang Kairo to? Sing dawa omong angel iratu kok. Lintang Kairo lintang ki lincah bocahe tanggapane rame. Nah, masa lho Pak De? Lho kowe iki karya Amin ngono lho. Amin, matur suwun. Ayo Mbak Lintang iki didongake leluhur ya kudu amin. no. Amin Kok nggih. sik tembungmu ra enak. Apa nek salah to? Didongake Leluhur. Leluhur ki wis modar e. Ha niku rak pikiran sampeyan sing kula karepke piyai sepuh sing luhur bebudene. Sesepuhe ngoten lho Pak Ya ya De, panjenengan. pini sepuh ngono kok leluhur. Nggih. Wong kok senengane. Ora ya padha to Pak De? Ya Pinten? ora beda. Anu Lintang isih Nggih. sekolah, Nduk, sayang. Tasik kelas tunggal SMA samenika.
SMA pundi, Mbak Lintang? SMA 1 Puncu, Mas Dalang. SMA 1 Puncu. Nggih. Lah, dadi mau dipirsani Bapak Ibu gurune ben bangga, SMA-ne ya ben bangga duwe Nggih. murid yang berprestasi kaya Mbak Amin Lintang kae. amin, matur sembah nuwun. Tibake aku ya wis tuwa ya. Jebul, Nggih. jebul biyen ki sik mentik-mentik saiki SMA, ya wis ora apa-apa. Sing penting sekolahe ditutuke, karier tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Amin. Iki ana Nggih, pundutan leres. lagu Nggih, Mbak saka- Lintang. Saka Bapak Junedi. Nggih, saking Pak Jun ngersakaken podang kuning. Nggih. Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Wah, Bapak Jun nggih tasik lenggah. ayo Sakmenika. jelas Oh, nggak ngeten. Ingkang pundi? Ah. Sugeng dalu Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan nih tasik pinarak lenggah. Ayo Pak Jun niku nek mirsani ringgit iki mesti nutuk, Nduk. Nutuk nadyan mau esuk tangine ya didadak. Mergo ketamon iki jurang grawah iki. Lah nggih to. Saiki Kan isih tanggung mirsani. jawabnya itu sangat besar sekali loh. Betul. Pak De. Iki apike dibawani apa, Nduk? Bawani. Pedang kuning. Nah. Nggih, dibawani ya gawane no, podang kuning. Monggo, iya Mbak Lintang, monggo. Nadyan wujud temong peksi. Suarane iso nggo kredit Honda. Kredit undang iki piye to, Pak De? Tegese kowe Kok malah ge? kowe tuk nyanyi sak nyanyian ki iso nggo ngangsur kendaraan. Ya ampun, Wes, mboten Pak De. luar biasa. Tasih ajar sak menika Pak De. Ajar ya aja njaluk sangu. Kan wonten Ibu sesepuh Ibu Darsini nuwun sewu Ibu. Kae Mbak-mbaknya semuanya. Pojok kae Presiden Purbakala. Ampun Lho, ngoten to Pak De. nek nyewa sampe nake dhewe iki lho. Lah nggih lho. Piting Antropus, wong iki nek ngenyek aja sak penake dhewe. Oh, kamu ra enak. Oh, kamu Ayo. kerpus barang. Ya, Nduk. Diucapkan ugi Pak De. Apa? Kula dereng maaf-maafan kalih piyantun pundi? Kyai anu ta. Kiai Kyai Dono Salam Dono nggih Mulya. Dono Mulya. Minal aidin wal faidin kagem Bapak Ibu sedaya nggih. Nggih. Kaya bancaan ya. Bancaan pripun? Nggih. Nggih. Nek ora apa-apa njaluk ngapura luwih apik. Lah nggih to Pak De. Anu, Halus manis tora merak hati. Selingkan kula lana golek isi podang jenar. Iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi rampung bawa, yo buka celuk sak langgame. Monggo, Nduk. Nek Monggo.